Bapak Ibu, lagu mendatang adalah koleksi Abu Nawas kembali yang berjudul Suara Niso. Ciptaannya Bapak Ayu Gunadi. Bu, monggo Bu, kita badhe nyawer iku monggo Bu. Aku wong cilik oklahake profesiku hiburanku hinggaku kabeh dadi duit dasare wong cilik kabeh Mangke koyo pitik. Aku deso keso-keso. Profesiku guru tani nedur telo. Profesiku hiburanku hinggaku kabeh milih ono dasare wong kantor koyo kompresor.
jaket